Beda ya. Mas aja dipleroki. Ya pri, Romi. Mas aja dipayoki. Payoki. Arepku njaluk dielami. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden katimuran. Aku pengen jangan. Kok yo sing eling Eling apa-apa. iku budaya. Pancene bener kandamu. Para suling Memandang suarane Tula-tuli kepenak unine Unine mung renyohane bareng lan tentoka Nipong suling sing ra tendangane yo ayo. Halo, Apri. Inje, Sugeng Dalu Mbak Limbuk Macangi. Iya, aku dalu juga. Kabarnya gimana, Pri? Sehat, wilujeng pangestu panjenengan dangu mboten pinanggih kalian Pak Tengkleng. Iya, lama sekali. Kok saya ganteng. Kamu masih cantik sekali loh, Pri. Lah kene wong wedok kok. Iya. Pasanganmu ki kok saya bruwet. Pasangan kula niki. Embon niki apa raut nganggo awu ya kok. Halo, Min. Piyai kakung ki nek nyawang kanggo netra telanjang, ora nganggo mata batin nggih ngoten niku. Oh, ngono. Lah, piye, Ya bener pindah menika duda wis suwe ning ya ora kaya ngono. Ya Lah, rasah disebut. apa nek saya wis tuwa kaya aku, sing ora patek cantik ya apa ya ora berhak dibanggakan, apa ya ora berhak dialem penyanmu kok ya. Lah karepmu piye? Aku ya dialem bono. Mangalem bono kula dasare sowan kan Oh. dhisik kula timbangane menungso apri. Meri Pak nyuwun dialem. Iya, Mimin kowe saiki ya ketok rada semeluhe. Pengestunipun, Aa. Kowe iki lho nek pengen dialem ayu ki mbok ya nek nyandang ki arep mangkat ki ngilusi. Ya wis dames lho cantik lho. ditintingi mubeng ngendi Lah. sing kurang pas. Cantik molek. Ki lho gombalmu metu. Kok Apane sing metu? gombale kok disogok. Wong e biyen padhe mburi. Susu kok dituwak ki kok. Lah sing kletu nggih kula. Kudune asik ki nggo ngombeni bayi kok tanggaku ki nempil ya tak keki. Wis ben jenenge ndak darani ra rukun tangga, darani wong cethil nggih Bu. Wong ra ngrogoh kantongan gur kulit nek mati ya bosoke mbok wis ben aku ya ngono. Lah kuwi Tangga lho, aku nek buat repot jeneng wong wedok nek gendhange mlorot ya njuk tulung tangga. Ya. Gawe jogangan ya njuk tulung dadi ki tangga. mbok keke sapa-sapa. Ya sapa wae ning Oh, niatku ora zina lho. Lah. Niatku sedekah lho. Sedekah. Nek niate zina kleru, nek niatku kan sedekah. Alah, Iya. sedekah etuke asi. Lah, iya. Air susu iblis. Nek katembe sepindah menika lho kula sampun wonten juwiran menika wonten bogeni kan wis pisan menika. Sapa? Kula. Iya. Katemben menika. Mm-mm. Apa aku dicegati men rasuan rene? Nah. Apa ana wong bintang tamu srek karo aku? Padahal ayune kimplah-kimplake duduh gule ngene kok ana wong anu lho. Duduh gule telung dino. Ini kan penting gule perkara wis anu ting kliter ya. Lho, baku ning sedya rak ndongake warga mriki. Heeh. Warga Kebo Geni. Ngaten nggih, Mak? Ya. Nggih. Kula dongaaken mugi-mugi warga mriki tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki gangsar berkah barokah, tinebehna saking suker sakit lan memala. Dongamu piye, Lek? Ndang. Bejo donya bejo akhirat. Bojone gemati, maratuane sayang, mantune bekti, anake do soleh-solehkah kabeh. Amin. Sing duwe utang iso lunas, sing durung iso nglunasi, sing diutangi gelem disemayani. Amin. Kok disaur padu Ya ora etuk ya. Kok saur padu.
Utangi penting lho, Bri. Aja gampangke utang pehrane kokke lho. Dadi iki medeni iki. Siksa kubur sing medeni lho iki. Apa kuwi? Siksa kubur sing medeni iki siji, siksane wong ndek utang ngantek mati ora nyaur. Mula nek ana kesripahan ana kematian iku mesti diumumke ingkang tasih gadah petangan saged sesambetan kalian keluarga. Mergo kebaikannya masih digantung manakala dia masih ada apa jenenge kewajiban yang harus diselesaikan di sing dunia. kaping pindho. Sing nomor 1 utang, nomor 2 sing wong pipis ora diresiki mung dikipat-kipatke ngono kuwi lha. Iki siksane kubur ya medeni. Kuwi rak Lah ngapa kowe. piye jadi? Lah najis kok. Najis. Nggih to, mau malah Iki ngandake mriku dhewe lho, Pak. Wong ngono. Soale nek pipis kan niku karo ngadeg. Wo. Wis gelungan dinting kok pipis ro ngadeg. Apa ki tak weruh, Bri? Nggih, wayah rampung ki kejang-kejang lho, Pak. kok kejeng. Kayak ngono ngene atus. Walah. Lha iki nggo ngelmu lho, kan ya ngelmu lho. Dadi nek toyan kudu diresiki. Heeh, terus mbuh kakung mbuh putri sunai iki pancen lenggah. Heeh, terus sikil sing kiwa ngene sithik. Lah Wah, ngono iki. kok kaya ndang pengen goleke merica aku terus. Lah ning nika wonten ilmunipun kok ya. Pri. Dalam Kowe iki pupure ketok resik api ngono nek pupure Mimin iki pupur apa to ya kuwi? awu kan. Garis gedene nyen kok tresno mergo rai. Kok umur 35 40 kisut-kisut. Nah. Nek mergo ati mbok antek umur 70 lho tetep setya bekti. Kok bisa? Go raye lho. Kono iki lho ayu-ayu 120 tuh ayu-ayu kempling-kempling jarak Endi? kono. Kidul kono. Cerak lapangan kuwi lho. Kok apal men jajak kowe alumni kono. Dhisik. Oh, kowe le dikelumpukke ning Nek, nggon lapangan. Nek ukuran wong wedok iki gur ayu. Semua wanita itu cantik. Iya. Ora ana wong wedok elek. Ayu dengan versinya masing-masing. Heeh. Ana ayu mergo gematine, Ya. ana ayu mergo polatane, ana ayu mergo sabare, ana ayu mergo sopan santune kados kula. Lah, Iya. kok Nek kaya apa iki ayu, nek tekane bosok ceroboh. Karo maratuwa mamah, karo kanca ngancap. Niki sing mangalebono sungki-sungki sundul pengeret. Wes bengi iki le paling Iki sing mangalebono. le paling apik dhewe kowe men suki Aku, men. aku. Suki men. Ya Mas Panut. Eh, Kula bocah ampet. bengi iki kan Ora siji ora loro dialang kabeh ngalebono nih. Niki lho ajine mergo pasang susuk. Kene rakwat bayar dukun susuke luntur lainnya kisot-kisot anu gedhe breh. Nek aku ora mergo air wudu. telek. Air wudu nek marang Gusti Allah. Bengi iki Susuk ki anggere kowe srandhe gula teh wis ora ayu. kok gur nanggak. Lah kesanget tenan. Kabeh dalang kok sing dalem nek mimin klawu, nek apri ayu bening. Kok sampean kok ngarepan ape? Ape? Nek mimin ki wedake apa ta? Wedake apa? Ora nukokke kok tekan wedake apa? Nek tatang nganggo Ya aja dadi atimu. pon, iki nganggo pon, aku nganggo kliwon. Lho. Pedak demit. Ora, Pri. Dalam Mangalebono. Oh, sik sabar kok. Muni-muni kok. Kowe ngelus-ngelus wetenge ngapa? Kula ki sumelang ini ku lho. Lah ngapa? Lah kok nek kala menjinge ngantek jepat metu. Malah menjadi cepat metu. Mbok alon-alon wong ki sing sabar. Kowe ki rak kondang sabar. Ususmu dawa. Saking dawane ngantek turah. Saking sabare. Iki ngono abraku. Wah, berat. Jenenganku kula ngandani bae kakung, mbok iya nek karo wong wedok ki ngemong rasa. Lah kowe nek wedok tenan. Imbane, ibarate wedok tenan. Apa nek wis tuwa ki ra patut disayang? Apa nek wis tuwa ki ra patut digemateni? Lah nggih, leng wangi prihatin ya wong tuwa, ora bayi mlethek, Ya sesuk tak pateni. digemateni. Walah. Pripun to Pak niki Pak? Penjani lho, dawuh aku nek ndak gluduk kok le ngece ae mbek aku. Karepe ki sing didhawuhi meng aku dhewe le. Lah kok iso? Lah mergane kan aku dijodok karo Mas Bimo. Oh. Putrane Pak Dalan. Putrane Pak Tangkleng sing asta dram kae lho. Oh alah. Mas Bimo, lah kok lek dipilih kowe pamriye? Lah ben iso nggo gentenan rupake. Nek penjanipun Pak Dalang iki, penjanipun Pak Teng lagi penjane wis menep.
Wis ra mikir babakan kadonyan. Pomo Iya. nyawang wong ayu ya sekedar wong ayu. Heeh. Nyawang duit ya duit gur ngono. Wong apa perlune? Pancen ora neko-neko. Bener. Wong tau tak tawani kaya wis ra neko-neko gur gedek. Oh, wis gedek. Wis menep. Menep. Tegese wis menep. Wis menep ora neko-neko. Sedaya Kang Rawuh sehat sedaya, gampil berpados rezeki pangupa jiwa, dimudahkan dalam kebaikan, dijauhkan Amin. dalam keburukan ngaten. Mbak pilih wonten nawala-nawala ingkang kadadipun aturaken. Wonten. Sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang, kula Pak Surip, Ketua Kulon Kali. Nyuwun langgam gubuk asmara mawi bawa menika wonten bonusipun 100.000 nya. Alhamdulillah. Sembah nuwun sunduk laris nggih Pak E. Amin, amin, amin. Yo, iki 100.000 Lek, iki saking Pak E diserahke aku. Iki tak paringke kowe, tak Lila sauke taning kowe. lila ya lila lho. Lila ben nggo tuku kotang sesuk, nggo adah cengel sesuk. Minggu ada apa? Cengel to mboten enten sing diadahi. Gubuk asmara. Dipun aturaken nggih. Ya, Seliramu nyalirani ya, Nduk. Kok nek kurang bener laku lagi mernahke. ya. Iya, Mbak Mimin. wah. Wong ayu dhewe, wong ayu kuning nemu kijing. Kuning nemu giring kok. Kuning nemu kijing. Atas-atas lho kowe, Kang. Lah nggih ingkang semari muga-muga untuk swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya. Nyingkar nyingkur. Pri, Dalam? apa kuwi mbiyen ya sekolahane SMKI? Nggih ngoten kula adik kelasipun Mas Bimo. Kuwi lurus rampung. Kula mboten tutuk, wong kula kelas tunggal meteng. Oh alah. Lah Mimin kuwi sekolah ora kuwi? Sekolah no. Ten Bogem bablas ngrendeng no kok. Apri. Upama aku bosok mbok aku ra ditutup. Kuwi fakta lho. Ya apa mau fakta aku saiki wis hijrah lho priye Neng sane. hijrah pindah neng ndi? Pindah Delanggu. Apa? Dah apa-apa. Ya. Wiwitane nyingkar Aku lah dipoto kok ganggu. nyingkur. Ayo Bu, Ya. busuk. Bus apa? Busuk kimin. Busuk. Batang ya. Ya. Tinikanipun Mas sing ngaraki soran sih. Sinden sepuh ya rada budek kok. Nduk Tata nek pengen belajar ya apa ya, Nak? Wah. Mbak Rizky sinasa sampun magister seni nggih wonten awanipun nami apa nyuplek cengkok kula sekedhik. Ya. Aku cek apik kok. Anu telake dia. Lah iya apa-apa ki lah ya jeneng. Wong wedok ki nek marah-marah ngono ki kadang kala sok to. Iya. Lingsam yen kemu kan. Ya. Kaya tiba ning iso pernahke. Ya. Oh iya. Jenenge sinden cerdas kok ya. Encer nang ngendas. Lelampahan kang wuri. Ngapa tau kak nganggo ngono barang ki? Jenenge nek dhisik kan sinden sing dianu mung swantene tok. Saiki visuale bahasa tubuh body language ki ya dipirsani apa di live streaming. Ning Ya. nganggo sisih kiwa kok aku ra betah suwe ya. Lah ngapa? Oh, kabotan 90 gram ngideng. Ini kabotan kok. Oh, kabotan anggon-anggon. Yes. 90 gram. Iya, Nak. Kok warnane rada biru to, Mbak? Nek Mas tua ki sok biru, sok kuning, sok abang. Mau Mas sepuh. Ndak 10 dina kudu nyepuhke Iya. gitu. Tresno tulus nagyanengku bokas mara. Ya, diwiwiti, Pri. Ije.
goyang sing tenanan ya, Jas. Iya, Lik. Apri ku nek goyang ten riki bokonge setekan ngono lho. Lek bokot kok ndi? Bokonge setekan serenan ngono lho. Kok iso? Lah sakumpulan. Bokong kok kecer iki pokoke. Tintekke ya, Nak. Heeh, Lek. Bokong kok iso apik ngono apa ya diganjel-ganjel ngono to? Asli niki, Pak. Asli to, Min? Niki lek diganjel anduk. Oh, nek wong wis tau nglairke pancen wis ora kenceng ning iso anu lho ya isih presisi ngono lho. Apane? Tahu ngalir ki Mas. Sampun, ketoke bayi bajang. Tak kira ngetokke jaran sak andonge. Rabi embret. Catatan sajroning ati. Yo. Datara lungguh kaya aku kok ati karwa marga leret nek gubuk asmara. Sampun Mak Sangi pamundutanipun Gubuk Asmara. Aku ki nek roh sapa jenenge Apri kuwi anggere roh ora jaritan ngono ya ketok manis ngono ya. Terus karo rambute apik terus udut ngono ketok apik ngene. Lho memandang dengan mata hati ke Pak Ing niki. Kowe mudeng pepatah Jawa kae. Apa? Nek pangalembono ku sejatine wisa lan panyaruwe menika sejatosipun sae. Dadi kamu jangan jumawa, jangan sombong manakala kamu disanjung, dialem. Nek disaruwe iki introspeksi. Pengin kae tak introspeksi. Kekuranganku nggo apa? Ora nyalahke wong liya, introspeksi diri, mawas diri. Lah kekuranganmu nggo napa? Aku ora ono sing kurang, perfect. Kaiso. Sempurna. Sempurna. Sawangan lho, alise bak semut beriring. Heeh. Heeh to. Terus? Bangkeane nawon kemit. Nawon das, nawon kemit. Nawon kemit. Ah. Lho, janggute bak lebah menggantung. Dadi kene iki sine kebun binatang aku. Lah kok kabeh kok sarwa sempurna ya ora ono. Sapi-apike menungso mesti nggih kekurangan lan saelek-elek menungso mesti ndek kuluwian. Aja kekurangan iku sing tak oncaki terus, aja kekurangan iku sing tak olok-olokke, aja kekurangane tanggamu, sedulurmu sing tak biwarake. Barang siapa menutup aib saudaranya, tetangganya, ya bakal ditutup aibnya karo Gusti Allah. Kabeh menungso ndek aib, ndek kekurangan, ning saya ditutup rapet karo Gusti Allah. Jangan merasa paling bersih, paling baik. Menika wau Bapak Ibu sekedhik tausiah saking Gosukimin menika wau. Nek apik lho, Le. Lha iki mut awakku dhewe lho, Nok. Lho kowe iki lho nyelot rene nyelot ayu. Ayo. Wedok. Wedok nemen-nemenku ya kaya Rizky ngene iki. Aduh. Jaman dong dirusak tukang son aku ya ngene iki. Jadi sing rusak kuwi tukang son Ya ya. tukang son ya pengorjen kaya Alwan barang kuwi. Wis tau ndar aku pindho ya lek tak ya. Sing ngendang Mas Bayu ki wis tau mana ping 3 ya Mas kita ya. Ping 3. Wonge alus nek jeneng kan ya jenenge ndek nafsu to wong nyama kaya ngene. Ya dinyanyekke sik lho. MBG Mas Bayu ganteng. Buah apa yang paling manis? Bayu. Mesak keleng gender lho. Lah apa? Kaya arep kesampluk. Lho wong senenge ora kurang ing pangalembono. Mbok wingkoe katon kencana ya. Iya. Luar biasa pokoke. Tasih wonten awala Mbak Oh, bilang isake. Nek perlu niki limbukan dugi jam 1:30 lakon bacotke sesuk bengi 2 dina ora masalah. Kowe engko nek Sesuk diogor campur sari to, bar campur sari nyewangi rene ya ora masalah. Bapakne dhewe lho. Aja ngedoli. kowe engko nek kesuken malih lanang lho. Oh iya, Dik. Iya. Jenggotmu lho sing ora terkondisi. Kok tukul. Wong wedok fertil. Subene tak. Lembe rong jam niku pun runggut niku, Pak. Apane? Jenggot. Iso runggut. Nggih. Kaya rezeki iki kale, Pak. Oh, iya. Rezeki ini kan paribasan Tukul. Tukul terus Nah, di. tukul terus. Esuk nggo nyangoni anak. Anak njaluk sangu sumbangan telunggon. Sore wis tukul meneh. Pri, apa di anake? Pripun? Di anak lho. Gadah Tenan. saestu. Mbek lanang apa wedok? Oh, anake niku angger jenengan napa misale dolan teng dalem Grapi anu tak didik. Grapi. Cilik pun kula didik sopan santun anak. Nembe jenengan nembe miyos ngoten anake pun le. Kae cempengmu. Walah. Tak kira anakmu. Lah wedhusmu wedok ki gur siji gek ra ana lanange lho, Lek.
Kok iso meteng. Tak kerjani dhewe. Priya bosok kaya jeneng kewan yo karo kewan menungso karo menungso. Lah kok mang aku. Wonten napa lho Pak? Napa Pak Menika saking Mas Bowo. Mas Bowo nyuwun lagu Sambel Kemangi kalian sinarengan produsen spray. Oh, wah. Menika juragan spray. Laris manis Nggih, sprayipun. paringi 3. Oh nggih. Nggih. Oh juragan spray. Nggih. Kang spray. motif kembang kantil enten mboten kula purun. Apa? Spraynipun motif kembang kantil ngoten kula jeneng wong wedok kan bunga-bunga ngoten Iya. Yo teh kok Mas Bowo enek. Kowe kok dikeki polosan. anak Sing werna polosan ranggo motif ranggo motif apik ya. mori. Nobleng dali kabeh. Nobleng dali kabeh. Lho ning hotel kae ya putih. Tapi kan putih ora putih memplak karo nobleng dali kabeh. Kok wedi. Ora wedi mati wong kabeh bakale mati. Ini kudu persiapan sangune. Ning aku ya ndek kanca ning kono lho, Pri. Kok nek kancane kono kok orang dalam barang. Telepone swarga ya aku mudeng. Pira le? Loro, Heeh. papat, telu, papat. Apa kuwi? Subuh, luhur, asar, maghrib, ngisa. Oh. Dipikir-pikir, aja mung dipikir-pikir. Ditindakake, ayo do ditindakake. Salat 5 wektu, kuwi kewajibanmu. Bukti tanda syukur mring Gustine. Subuh wayah esok aja dipikir ngantuk luhur luhur wayah awan kaget gawean ngasar wayah sore ayo eling Gustine Maghrib. wayah maghrib teko wektune mung sedelo ngisak wayah wangi wiwitan aja lali. Ngemutke. Salat 5 wektu Kuwi aja lali. tiyane agama. Iya. Agama apa wae becik. Iya. Ora ana sing salah sing ora gelem ngidake ngibadah. LDI apik, MTA apik, NU apik, Muhammadiyah apik. Sing ora apik apa? Sing ra gelem rukun. Lah, kuwi sing Lah ramalake. kowe ngemutke para pamirsa wis. Saiki para pamirsa ki ya pengen ngerti. Kowe nek salat ngurukoh apa sarung? Oh, iki kata-kata niki aku ya gelem iki. Ya. Aku yo urung tau weruh salat iki nganggo sarung apa nganggo ruko. Nggih ngagem sarung ning nggih motife kembang mawar. Ning nggon sop ngarep apa mburi? Aku ning tralis ana. Ya sop kakung ngono man. Batalke sing putri. Kira ning dhuwur sekat kae. Sambel Kemangi, Bre. Sambel kemangi ingkang kapiji sinten sinten menika? Mbak Rizky. Saka Ngawi lho Mbak Rizky. Mbak Rizky. Saking Ngawi. Nganggo goyang ya, Nak. Senajan to kowe karaktere kalem kaya aku, Ngawur. nek harus atraktif ya atraktif. Ayo kene, Nak. Sepatipun napa nderek menika? Ya, sepatu ngono, Pak. Nah, ya, sepatu, Pak. Ya, dedek. Iki arepane ngopo iki? Mas Panicake coba jamil karo aku. Mbak nek sampean pinten ngono kuwi. Sapa? Mas Panica sampean pinten ngono ki. Minggir kowe nek berita tampar tepak minggu malam. Ya, halo Mas. Ya. Wah, Apa nih? udah kok. Oh, alah. Yo, Ya, nggih sinambi tari baki iki yo. Nggih, tari bagi. tari baki. Ya, Lah apik. niki enten baki nih. Selamat malam, Dok Nggih, Rizky. wilujeng dalu. Sehat, Mbak Apri, sayang? alhamdulillah Rada sehat. rene. Nggih. Kowe mbok ngewangi to Le wong lanang kok ora ngewangi piye? Pateni lho, Bri. Dapukane piye? Lah niku wau pun masak kok. Oh, masak. Nggih.
Derek Pak. Mereka le, kene. Cerak budhe kene le, ha. Kono le, ha, budhe. Le, Mbah Kakung kok loro ya, Le. Kok Mbah Kakung. Wis dandan cantik kok. Awas lho Mas, kok nyampar susuku. Alah kok iya pas Dedek jumeneng lho ning ya ora apa-apa iki main kanca-kanca kopen kok. Iya. Nggih. Aku kok njaluk plastik kresek ya Mbak, soalnya aku nggak makan malam jadi nanti tak bawa pulang. Kok kirmah. Aku kan yo jenenge fisik to jaga kok badan to. Telek. Dipenaturaken nggih. Nggih, diaturke. Sambil kemangi. Balik mangi. Langsung napa dibawani, Pak? Langsung Bawa. Bawa sik lho, magister seni kok ora bawa iki. Nggih nderek ajar nggih, Nek Imin. Iya, sing kendel ya, Nak. Nggih. Wah, soalnya saiki dadi frontliner kuwi frontliner dampingi Pak Dalam dadi garda depan ki kudu ujung tombake kudu Frontliner iki cara-carane apa? Frontliner iki garda depan. Apa leader? Leader. Lah. Leader jajare herder. Iya. Tak kira ngeroyok. Oh, kowe. Ayo, Nduk Rizky. Mambiat mayan eman suarane gending belambiangan. Ngapa? Karo tolene aku diciwel kok ya. Sing nyiwel iki kowe apa kono? Piye tale? Ndahmu kok mbok bentot piye? Kok ya koper-kopere lho gua bagi kok karo nyiwel budhe lho. Oh alah. Nyeram yai Nusantara Pianyu wangai Kulon genang wetan segara Lele, jodoh yang selama ini kamu nanti-nanti datang. Sapa? Di sampingmu ini. Iki ngagem batik to. Lar lan kidul alasan Mbak, Mang Riki riyen, Mbak. Mbak sinten iki? Mbah, Mbak Surip. Simbah, Mang tindak mriki riyen. Lah. Matur sembah nuwun. Atase Kocok Kyai Sepuh wis rencang-rencang mrakiteske. pun diopeni, konsumsi sampun rata majeng mriki. Nggih, mugi-mugi dados majeng mriki lho, Mbak. Nah, mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan sak Amin. rencang panitia. Gandeng jenengan sampun ngrigenke kanca-kanca, panjenengan pikantuk hadiah saking kula kali Mbak Mimin. Nggih. Ampun dipun sawang Kerto aji. Kerto aji. Nggih. Ning kenanganipun, hadiahipun dicium Mbak Mimin. lah kok malah nyuwun tambah? Senjata makan tuan. Kok arep makake aku. Syukur. Kok aku arep dipakake. Makasih ya Mbak Surep. Arep makake Dedek. Dedek wong tulus, wong suci kok dipakake. Yo, Dedek. Wes sama prinding aku. Ya malah mak prindi. Brengos nyegrok gebrengos. Alah ya Mbak Surep, alah. Apa Lek? Sugeng dalu Pak Dalang Tengkleng. Saking Sinoman Ikarisma request lagu Negara Angin Bukit Berbunga kalah 2. Ayo nggih, mengke Ya. dipunaturaken. Ayo Nduk Rizky. Nyeram yai Nusantara Kena nggo hapus-hapus Mbah Surip.
Mbah Surip. Tuman kok. Tahun ngajen sowan mriki melih nggih, Mbah. Kula diegohke anu Mimin Apri ae. Mimin kae apa tuwa nyenengke. Aja takon susah seneng kang disangka tanah India gumelaring taman sari nusantara Sambel kemangi. Mangga buah laras. Dados.
Kula niku totalitas kok. Piye? Totalitas kula nek nyambut gawe durung metu kringet itu aja nampa belanjane kaya mboten tekan rasaku. Iya. Oh, dadi dijumbuke kaya jaman kowe ngerek ngono kae ya, Le. Ngerek. Apa biyen ngerek ta, Pri? Oh, jaman riyen nggih no. Artis iku rak nek ten panggung, nek ten ngisor panggung nggih napa pakaryane. Oh. Angger ngerek niku nggo pakaian brukut jilbaban. Ora jilbaban kan nggo nutupi men raine kena ora kena debu. Oh. Tak kira Pri. jilbab dalam. Ki pambutan iki gawon iki. Ya, ya. Oh, injih. Ya, diwaca. Bapak ki lomo tenan ya, Le. Lah lah aku duit ra senengku wong wedok. Ya. Senenge wong wedok. Wong wedok ya kaya kowe ngono aku seneng malah. Niku wedok nek mengkurep kok, Pak. Apri ki wedok. Nek melumah kaya ajeng ngunduh pelem no. Lah ngopo? Gentere to. Apri ki seneng ket mau gur buka Syukur. Gur buka aib wae. Assalamualaikum Pak Dalang, Ki Susilo Tengkleng, niki kula Mbah Manyul. Tok. Oh, sponsor bakso Kilen Kali. Nyun lagu Joko Tingkir kalih tambal ban. Wah. Apa lawas Joko Tingkir kok jek metu ya. Anu bonusnya dikandake pira? Kare bebunga 200.000. Alhamdulillah berkah. Tepuk Bakule tangan. bakso, heeh. Laris manis baksonipun. Amin. Mbah. Iya. Mbah Manyul. Nah, Mbah Manyul. Assalamualaikum Pak Sri Susilo Tengkleng. Waalaikumsalam. Kula Ibu Tumiem Klebengan. Sakmenika nampi ganjaran sakit nyuwun doanipun Pak Dalang lan sedaya pamirsa supados enggal sehat. Amin. Amin. Doake muga-muga ndang enggal sehat ya, Pri. Amin. Nggih, Pulih kados amin. Yuni. Nyuwun tembang pepeling matur nuwun saking penggemaripun berat Pak Tengkleng. Amin. Ibu Tumiem, Pak. Ya. Mugi-mugi Ibu Tumiem enggal pinaringan kesehatan kesarasan. Amin. Bonusnya pira dikandake? 50.000. Matur nuwun. Matur nuwun Matur berkah. nuwun nggih, Bu. Nyok Le, maca Le. Aku ya macan. Napa no? Ijek enek-enek kok. Ya. Ketok ora. Ketok ora. Alon-alon to ya nek tregal-tregal ya ora prayoga kok ya. Kula niku nek kon ngomong banter-banter rasane mboten tekan. Nek kon ngomong sura ngoten mboten saged. Mergi sunahe wong wedok menika suarane bantere aja ngungkuli suarane wong lanang. Sunahipun yen agama ngaten. Iya. Juragan potong padi Pak Kembar Tleser Jayan. Request lagu lali janjine Denok full ngaplak. Wah, Saka sapa Le? Lah full saking Pak Kembar Tleser. Juragane Tleser. Heeh. Jajal juraganmu dhisik. Oh ya eh. Sirakane kono. Sakniki kula pun dadi artis lho, Pak. Iya. Semoga barokah lancar. Amin. Tanggapanipun amin berkah paling bebingah 50.000 berkah matur nuwun tukon bobok tukon pilih laris. Wong edan laris kok nggon konokan. Piye Kok ngendi? Mriki niku Pak laris. nek tanggapan alhamdulillah selalis sing blas gepok sing gol payu kan nggon bagian konokan. Mesake pahlawane. Saking Mbak Rika nyuwun lagu Denok. Mbak Rika. Paring bebingah Rp100.000. Alhamdulillah Mbak Rika. Nggih. Pamundutanipun tasih wonten pepeling ingkang Lali janjine pepeling. Lagi mangke lak nembe ngancek dangdutan. Ya. Ingkang kepareng jumeneng sinten menika Mbak Limbo? Tata. Mbak Tata. Tata, saka Klaten ya, asli Klaten iki. Heeh. Yang Pak becak ya Ces ya. Ora. Apa lagune mau beri aku nganti lali. Sambal kemak. Enak apa niki mau? Pepeling kalian lali janjine. Ora lali janjine. Nah. Ya ta. Mbak Ika jatahe cokean. Oh iya, nek cokean ra. Ora sip mah. Kayak duwe anu dhewe kok. Engko nek Mbak Endang ku nek kesel nyinden tak kancanane. Ya. Aku ya lettinge meh padha nek karo Mbak Endang. Enak nggih mengke dipun aturaken Bu. Bu rambatan riyen. Mengke nek lekas dangdutan kula mlebet gantos kostum rock mini. Nek lekas dangdutan nggih iki kan ngurmati sing pini sepuh rin ngagem Nek nyamping. rok mini wis kaya ngopo bentuke? Kok bocahmu inguk-inguk. Dhisik tau nganggo rok mini genah aku dipeleti bocahmu. Blek. Wis tak kandhani to. Nek gebogeni aja melu meso rewel. Ora ta ya. Wis tak elekke penging melu lho. Jabakan.
Bocahku wis powel. Iya. Nduk Tata ngaturke lali janjine apa? Lali janjine. Lali janjine. Monggo dados Nganggo lali. goyang lho, Nduk, men Iya, rada Mbak. singset. Kok Mbah Himen? Yo! Bimo Laras. Nyambut gawe iki nek nganggo ati, ditresnani ra krasa nek kesel bareng ra krasa ya. Iya, Mbak. Nek Gresula aduh kesel kok ngono. Awakku ngene lho. Omongan itu kan doa. Nek Gresula ya dadi lan Nganggo apa? omong Nganggo apa? nganggo ati. Lah lambene ra dinggo. Ya dinggone kan. Bosok. Ya nah. Janjane kowe ning gelagatku sajak nyupriyani atiku sujud kowe kencan karo wanita liya. Hey.
Mbah Mimin jan semangat. Semangat. Ketanggar pengendang Trenggina sih ngene iki ya, Lek. Umur tidak menghalangi karir seseorang. Waduh. Kudu atraktif. Bener. Ngetutke kendangane susuku ngantek nglumpuk. Susu kok Dibenake sik, Jas, dibenake sik. susu kok kumpulan. Benakno Mas Bimo. Mas Bimo, nek iki blas belum tau gepok single sapa-sapa. Iki wae. Ayune ayu kae. Ning resike ngati resik aku lah. Milih ayu apa milih gemati? Lho. Nek wong ayu tuku ana, nek wong gemati iki nek ra seko ati. Iki rong tau gepok senggol karo wong, Mas. Belum tahu karo wong belum tahu. Nek karo jaran mah wis tau. Ayo ndok entekno no. Janjane kowe ning ngerti. Gelagatmu saja di hati. Atiku susut kowe tak karo wanita liya. Terima kasih Dok Tata. Ndok Tata. Dalam. Sehat-sehat, Nggih. ya sinden lari sira umum. Sapa? Ndok Tata menika. Wah, laris ngoncenno Mayu. Wingi ya juara siji makili Kabupaten Klaten. Sapa? Ndok Tata. Alhamdulillah. Nah, juara siji to, pira ndok 10 yuta. Wah, Alhamdulillah. alhamdulillah tepuk tangan untuk Tata. Aku malah ngerti lho, Ta. Yo kok ora pe genah kok ngono kok makili Klaten ngono. Pelekke. Iya. Nek didik ra yo aku. Telek. Mosok gurune nyelekutis kok ngono. Ira mungkin. Teori-teorine saka aku. Gurune kuwi. Mungkin. Lho, Pak lho ora percaya. Nggih mereka makili Klaten karo Mbak Winanti. Sukses ya wong ayu. Festival Karawitan. Festival Karawitan, Ning nggih. TBS wingi to. Nggih. Ya. Selamat ya Dek Tata. Nah, Ya. Kok ya juara to, Nduk? Apa? Ngutil to niki. Kuwi nek ra wong berprestasi ya angel lho. Oh, Ngutil ra konangane ra wong pelincah di keahlian. Oh, setore ya kowe kok. Oh lah iya.